Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, amma ba'dah. Allahumma khrisna min dhulumatil wahm, wakrimna binuril fahm, waftah alaina bima'rifatil ilm, wasahil akhlaqona bil hilm, waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi fid dharain amin. Qala al muallif asy-syekh Muhammad ibn Ahmad ad-Dardiri rahimahullahu taala wa ardah wa amaddana bi asrarihi fid dharain amin. Jadi ini melanjutkan pengajian yang kemarin yang membahas muqaddimah ilmu tauhid, bahwa memang ilmu tauhid niki adalah ilmu sing awalul ilmi sing wajib dingerteni menungso niku ilmu tauhid. Jadi secara gambaran besar niku ilmu tauhid intine ilmu sing bahas tentang ilahiyat, ketuhanan, nubuat, kenabian, dan sam'iyat adalah kabar-kabar sing bisa diketahui melewati hadis Nabi dan Quran. Niki Malik anu nih napa mikrofonnya dimateni sik nek waktu aku nerang nih. Nah. Kula njak terus sakniki mulai bed pinten niki aksamu hukmil akli. Kula mukut himairin bahwa pembahasan hari ini niku intine membahas ngeten. Terus ilmu tauhid niku sing ngukumi hal niku bener napa mboten pada yang atau seperti wahyu lah, seperti mukjizat yang diberikan Allah kepada manusia niku akal. Jadi akal niku saged ngukumi bener napa mboten lan saged ngitung-ngitung patut napa mboten, itu peran akal. Cuma akal niku diparingaken dateng menungso niku mboten kamilan, mboten sempurna. Dadi wonten cacate. Seperti akal niku mboten ngertos kapan niku dina kiamat, mboten ngertos tujuan menungso urip niku napa. Niku akal mboten ngertos. Tapi akal niku nggih ngertos bahwa oh ini baik, menolong itu baik, berbohong itu jelek dan sebagainya. Niku akal. Jadi intine Allah menitikan seperti mukjizat lah, anugerah yang besar kepada manusia hingga manusia itu dimuliakan di dalam Quran. Walaqad karramna bani Adam, yaitu karena mempunyai akal. Maka di dalam Al-Quran sering banget disebut afala ta'qilun, afala yatadabbarun, afala tatafakkarun dan sebagainya. Intinya fungsi akal itu sangatlah penting di dalam menentukan ini benar atau tidak ya. Dan hukum atau ya hukum maksud saya, hukum niku juga nanti terbagi-bagi. Onten ranah hukum sing kudu bener niku akal, landasane akal. Nah niku dijenengi hukum akli. Nek engko koyo salat wajib, sunah, mubah niku jenenge hukum syar'i. Enek meneh sing dijenengi hukum adi atau hukum adat. Misale geni kuwi iso ngobong kayu. Geni iku banyu iku lek diombe nyegerake. Nah niku hukum adat. Lah, mengke hubungane antara hukum akal syar'i kali adat niku napa? Lan perane napa mawon? Nah, itu adalah pembelajaran pada hari ini. Intine kadang-kadang wong niku mboten saged mbedakne antara hukum adat, hukum akal kali hukum syariat. Misale ngeten. Menungso niku piye carane menungso niku saged angsal rejeki? Nek menurut hukum adat kudune kerja. Ngoten. Nah niku hukum adat. Maka menurut adat wong nek gak kerja niku nggih mboten angsal yatra, mboten angsal duit, mboten angsal rejeki, ngoten lho. Kalau rezekinya berjenis uang misalnya ngoten. Tapi itu bukanlah hukum akal, sing mana Allah Subhanahu wa taala itu mustahil memberi rizki
Jika orang itu tidak kerja, tidak. Kalau bagi akal, tidak mustahil sama sekali Allah Subhanahu wa taala itu memberikan rezeki bagi orang yang tanpa bekerja. Karena pintu rezeki bukan hanya bekerja saja. Ono sing riyadhah, ono sing khidmah karo masyarakat. Dan hadis-hadis Nabi banyak. Seperti napa qiyamul lail niku da'bul anbiya atau sing sering sowan karo abah niku teng napa nih teng ruang tamu kan ada ya dunya ukhdumi man khadamani wa ahlaki man khadamaki, itu termasuk napa hal-hal sing berjenis mendapatkan rezeki tapi tanpa kerja. Nah niki seputar niku lah mengke sing dibahas. Bismillahirrahmanirrahim, langsung mawon kula awali. Bismillahirrahmanirrahim. Aksamu hukmil akli la mahalah hiyal wujubu summastihalah. Jadi bed nomor pinten iki berarti nggih. Bed nomor pinten nggih supe kula nggih. Sekitar 7 napa 8 ngoten bed. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 lah, sekitar bed nomor 9 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aksamu hukmil akli utawi piro-piro dumdumane hukum akal la mahalata hale mesti iku hiya utawi aksam iku al wujubu hukum wajib akal. Sumastihalatu nuli hukum mustahil. Aksamu hukmil akli utai piro-piro dumdumane hukum akal la mahalata hale masti hiya yo aksam iku al wujubu wajib akli sumastihalah nuli mustahil nuli hukum mustahil akli. Bismillahirrahmanirrahim. Asamu hukmul akli. Jadi teng mriki membahas tentang hukum akal. Dados ilmu tauhid niki sing menentukan bener napa mboten niku awale akal. Nanti dilandasi dengan syariat. Pertama aksamul hukmil akli. Oh ngeten berarti. Aksamu hukmil akli berarti ngeten, utawi pira-pira dumdumane hukum akal iku telu. Ngoten maknane. Aksamu hukmil akli utawi pira-pira dumdumane hukum akal iku telu, la mahalata hale mesti, hiya kang utawi aksam iku al wujubu wajib, sumastihalatu nuli mustahil. Pertama, aksamu hukmul akli kula badhe menerangkan tentang nahwu shorof sekedhik nggih. Bahwa setiap mubtada niku wajib wonten khabare nggih. Tapi nalika khabare dibuang niku wonten syarat-syarate salah setunggale mafhum nggih atau darurat syair niku juga boleh. Terus sing diarani aksam niku napa sih? Sing diarani bagi niku napa sih? Jadi kalau menurut bahasa Arab kata al-aksamu niku jamak. Jamak taksir kasroh dari kata kismin sing bermakna wa huwa ma indaroja ma'a ghairihi tahta kullin au kuliyin. Sing diarani pembagian itu adalah suatu hal sing tengandhape niku menjadi bagian menjadi milik pembaginya. Entah itu sebagian atau secara fard. Contohnya ngeten. Dados pembagian di dalam ilmu akal niku onten loro. Onten pembagian secara sebagian. Misalnya contohnya ngeten. Kursi. Kursi niku teng bagian kursi niku enten pakune. Onten kayune, onten leme. Nah niku jenenge pembagian kullin. Lek sing pembagian setiap fardun, setiap bagian inti niku padha karo isim, kalimat. Ingkang dipun wastani kalimat inggih punika isim, fi'il lan huruf.
Nek sing pembagian paku kalian kayu niku saged dipun arani kursi, kalih kalimat niku isim fiil huruf niku enten bedane. Bedane pembagian sing awal niku bagiannya yaitu paku dan kayu itu tidak bisa diarani kursi jika hanya sebagian saja. Misalnya paku tok iku gak iso diarani kursi. Kayu tok iku gak iso diarani kursi. Nah, niku jenenge pembagian sing berjenis juz'un atau nopo komponen cara unsur-unsur cara bahasa sakniki. Nek bagian kedua atau disebut taksim kulli itu bisa ya, kalimat itu ya isim ya kalimat, fi'il ya kalimat, huruf kalimat. Tapi kalau yang kursi itu tidak bisa dikatakan paku saja itu adalah kursi dan kayu saja adalah kursi. Intinya pembagian itu dibagi menjadi dua lah. Ini aku tidak terlalu langsung fokus kepada pembahasan ini ya. Dan kalau teman-teman niku terkadang sering bingung antara bedane hati, bedane akal, bedane ruh, kalih bedane jiwa. Niku benten niku. Jiwa atau disebut nafsun, ruh, dan akal dan kolbun. Jadi memang niku sering-sering banget terjadi, terutama mubtadiin seperti kita ya, orang-orang sing awal masih ngaos niku mesti niku tasik sering teranu lah. Sering saling salah penempatan ngoten. Nah niki enten kata-kata sing indah banget sing menjelaskan tentang masalah niki, yaitu teng kitab Ihya Ulumuddin teng juz 3 teng bab Ajaibul Qalbi niku Imam Ghazali ngendika bahwa ternyata 4 hal niku berbeda tapi saling berkesinambungan. Sing diarani awale sing diarani ati niku napa to? Ati niku enten loro. Dados ati niku enten sing jenenge liver niki. Liver hati di dalam manusia, sing kerjane inti dari liver itu bisa merasakan perasaan secara tabiat seperti sedih, seneng, susah, terus gundah, galau. Nah niku liver. Inti liver itulah yang menjalankan manusia ini bisa mempunyai perasaan. Maka ini mutlak bisa ada di manusia dan juga bisa ada di hewan. Makanya hewan niku misalnya pitik gitu. Nek anake mbok jimuk iku sampeyan dikabruk karo babone. Mergane babone niku duwe liver niku, inti liver atau disebut kolbun lahm. Kolbun yang berjenis lahm. Nah, wonten malih kolbun sing sering sampeyan rasakan bahwa itu merasakan kepekaan rohani, misalnya arep nurungi wong iso ngrasani lillahi taala, ikhlas, panggene ujub, panggene riya, panggene hasud, panggene sabar niku mboten inti liver niku. Tapi ada lagi yang lebih dalam, yaitu sesuatu yang tidak bisa dilihat mata atau dalam Ihya disebut latifah, sesuatu yang tidak kasat mata, ngoten. Sesuatu yang tidak bisa dilihat mata. Yang mana dengan sesuatu yang tidak kasat mata itu manusia bisa mendapatkan ilmu. Niku sing diarani kolbun secara mutlak menurut Imam Ghazali ada 2 niku. Terus selanjutnya akal. Akal niku nggih enten beberapa, karena kadang-kadang otak ini juga dikatakan akal. Yaitu daging yang menggumpal di kepala yang menjalankan sistem nih, menjalankan sing mentransfer kepada otot-otot niku, otak niku nggih kadang-kadang disebut akal. Tapi ada juga akal yang lebih dalam, yaitu akal kalau di sini akal itu seperti hati. Jadi dia posisinya juga tidak kasat mata, yang gunane niku untuk mencerna informasi atau bisa dikatakan alat
untuk menemukan pengetahuan. Niku jenenge akal. Sama dengan hati itu tadi. Jadi tapi beda antara hati dengan akal. Niku beda. Mungkin bedanya tempundi kula jelasaken bar iki. Jadi setelah akal dan hati napa malih berarti? Roh. Ruh niku ada dua ya. Kalau ruh menurut kedokteran niku ruh niku sesuatu yang berada di napa lek ngarani organ tubuh manusia teng jantung niku sing nanti niku mentransfer kehidupan teng otot-otot manusia. Makanya dokter saged inti kehidupan menurut ilmu kedokteran niku juga disebut ruh. Jadi kayak misalnya wong kena tembak kepalane der. Niku ada hal yang terputus sing wis gak menjalar teng tubuh manusia. Nah niku sing jenenge ruh secara kedokteran. Tapi kalau ruh yang disebut Allah ketika kita di alam roh alastu birabbikum qalu bala, ketika kita dijanji oleh Allah apakah aku ini bukan Tuhanmu, manusia menjawab iya Gusti, nggih Gusti jenengan Tuhan. Niku alam ruh, ruh yang dimaksud di ayat alastu birabbikum niku mboten ruh secara kedokteran niku. Jadi lebih dalam. Jadi di sini ada korelasi, ada hubungan antara nih ruh, latifah, akal juga latifah, kolbun juga latifah. Tiga hal ini sampean sebut podo nggih monggo, beda nggih enten beda nih. Tapi ala kulli hal yas'alunaka anir ruh kul amr rabbi. Jadi roh ini memang diberikan informasinya kepada kita manusia itu hanya sedikit oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka membahas ruh secara dalam itu tidak wajib dan tidak penting. Wala ya'lamu ta'wilahu ilallah, dan tidak mengerti penjelasan secara detail ini kecuali hanya Allah warrasikhuna dan orang-orang yang ilmunya itu melekat atau orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal ngoten nggih. Sing terakhir adalah an-nafs. Biasane ku arek nom-nom iku sering ngomong, jiwaku sedang sakit, jiwaku sedang bimbang. Sakjane jiwa iku apa sih? Jiwa niku napa? Dados enten kata an-nafsu di dalam bahasa Arab niku biasanya digunakan untuk setunggal hawa nafsu. Gitu. Hawa nafsu. Jadi intine kekarepane setan sing olo-olo iku jenenge hawa nafsu. Nah, kadang-kadang nafsu niku dimaknai niku hawa nafsu. Tapi ya ayuhan nafsul mutmainnah sing teng tulis teng Al-Qur'an niku nafsu sing pundi sih sing irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah sing kali Gusti Allah disambut kanthi bahagia mrene yo wahai jiwa sing tenang sebagai jiwa yang ridho dan diridhoi Allah niku sing piye? Nah, jiwa niku adalah hakikat manusia. Kang Jun ana kulite, ana kukune, ana kepalane, Alpan ana kacamatane, Malik ana apa jasate. Niku ketika wafat, kula ketika wafat, mpun jasad nggih pun dufina fil qabr. Dikubur wis dipangan cacing, dipangan set dadi makanan bagi alam semesta ini. Ngoten. Tapi enten satu juz'un, sesuatu yang lembut yang menjadi inti hakikat manusia yang akan dibawa terbang nanti ke kehidupan selanjutnya. Jadi maka aku ini bukanlah aku yang sejati karena la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, kalau la ilaha illa huwa. Jadi tidak ada yang wujudnya di dunia ini hakikat kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka manusia itu punya hakikat yang hakikat itulah yang menjalankan hukum Allah sebenarnya begitu. Jadi sok sing ditempelengi mungkar nakir sing diganjar kalian malaikat ridwan teng swarga minjing niku mboten lah kula niki sakniki mboten. Tapi inti kula niku atau di dalam ilmu mantik disebut hayawan anatik, yaitu sebuah kehidupan sing bisa berpikir.
Mane gambarannya secara singkat dari 4 niku ngeten. Roh, akal, kolbi niku adalah alat untuk menemukan informasi. Misalnya Kang Jun tangan, Kang, kul huwallahu ahad, Gusti Allah niku setunggal. Ketika kata Gusti Allah setunggal niku masuk pada hati kita, pada diri kita ini, itu yang menggerakkan adalah jiwa. Alat untuk menemukan informasi itu disebut akal, kolbun, roh. Maka Gus niku kok enten nafsul mutmainnah nopo nafsu niku beda-beda. Kalau menurut Imam Ghazali di dalam Ihya, ya berbeda-beda. Kalau nafsu hakikat manusia sing tenang, anteng, korno kekhawatiran di dunia ini sudah hilang disebabkan riyadoh. Nah, itu jenenge nafsul mutmainnah. Dadi ono sing wis wiritan, biasane khidmah karo keluarga, biasane khidmah kepada guru, biasane khidmah karo masyarakat. Karena ditekuni, hatinya bersih, tenang. Hidup itu enggak butuh apa-apa kecuali yang diperintah Allah dan enggak melakukan kecuali yang dilarang Allah. Nah, itu jenenge nafsul mutmainnah. Itulah yang masuk dalam kategori ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Enek meneh nafsu sing kualitasnya yang tengah-tengah. Jiwa manusia yang kualitasnya di tengah-tengah. Jadi posisinya dek ini mencoba melawan tabiat hewani, tabiat dadi koyo kethek, glathik ning wong utawa koyo celeng sing senengane mangan opo wae, nabrak sapa wae, utawa sing sifate iku koyo asu, misalnya lek dikei belum, dikei duit wis nurut. Nah, itu nafsu-nafsu hewani. Nah, ketika ada orang yang sedang beriadoh melawan nafsu hewani itu, tapi posisi hatinya belum sampai tenang, niku disebut nafsul lawamah. Kalau di dalam Ihya begitu. Dan yang terakhir, nafsu sing paling ngisor, sing wis ketika hawa nafsu niku ngomong, Kang, nyolongnya Kang, enak Kang, gak usah kerja untuk duit. Kang, apa selingkuh wae enak, mosok wong lanang rek wedokane siji. Ojo belajar Kang, nyapo ning donya iku enak-enak ae wong urip ning sepisan. Nah, ketika mengikuti keinginan setan itu disebut nafsun amaratum bisu di dalam Al-Quran. Jadi ada 3 itu kondisi jiwa manusia. Makane nopo to Kang fungsine belajar ilmu tauhid niku supados intine belajar ilmu tauhid niku mboten supados kita bisa menjelaskan Gusti Allah iku wujud Kang. Alasane wujud iku mergane ana alam donya iki. Nek ana alam donya iki berarti ane Gusti Allah. Mboten wonten iku. Alasan belajar ilmu tauhid sing inti niku ben ngerti sakjane dhewe niki sapa, Gusti Allah niku sapa. Itu misalnya ternyata manusia niku sak kuat-kuate dukun, sak jaduk-jaduke pendekar. Iku lek kecek gak ono wong sing gak cerdas dicokot nyamuk. Nggih to. Nek kenek kotoran sikile mesti mlakune jinjit. Ngoten lho. Nah, ternyata sak kuat-kuate menungso, sak canggih-canggih menungso niku enten kelemahan. Nah, ketika manusia niku menyadari kelemahannya, barulah bisa mengakui kebesaran Allah. Nah, nikulah fondasi Kanjeng Nabi ngendika, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wong lek wis ngerti iki lho, sejatine menungsone dhewe. Sejatine jun, sing jun iki uduk daging iki uduk ning jerone niki lho. Sing iso menggerakkan manusia. Nah, sing ditugasi karo Gusti Allah kon nguasani akal, kon ngelatih hawa nafsu niku mboten jun jasad niki. Mboten jun sing panganane sayur-mayur niki mboten. Mboten alfan sing disebut sakniki ngoten. Nah, nikulah intine. Dados ilmu tauhid itu mengerti kita nih. Ojo digawe sangar-sangaran iso bantah wong sing ra duwe agama, iso nyadarne. Niku bonus dari ilmu tauhid. Tapi intine belajar ilmu tauhid niku nggih buat kita biar tahu ngoten kan.
ben ibadah kita niku lebih khusyuk. Nah niki mungkin enten sedikit pembahasan mungkin yang sering kalian temui, yang mungkin kalian itu bingung. Misalnya contohnya apa bedane apa jenenge keyakinan, kepercayaan, prasangka, kebimbangan, dan salah persepsi. Ada. Jadi kalau bahasa Arab ada waham, itu salah persepsi, syak itu bimbang, dzon itu prasangka, i'tikad itu itikat, dan kepercayaan. Terus yakin yaitu keyakinan. Iku ono beda-beda iku dari 5 iku. Sing nanti gunane misale wong gawe kok beriman gurung yakin, iku sah apa ora? Lek gur mek gawe iktikad tok, kepercayaan tok, iku imane wong sah apa ora? Nek gawe dzon, gawe prasangka, dasare iman iku prasangka. Misale contohnya iman sing prasangka, Gusti Allah iki ya kira-kira enek lah. Misalnya ngoten, bukan meyakini tapi hanya mengira-ngirakan kalau Allah itu ada. Nah niku imane pripun wong ngoten niku. Terutama imam awamul muslimin. Imame wong-wong awam di sekeliling kita semua. Saiki musuhe wong titik-titik topar tapir, Kang. Kang Jun gak salat iki tapir kan ngono to. Saiki kan kopar kapir ae saiki wong-wong iki kan. Delok sik niku ngaji apa ora sakjane wong. Nah niki kula jelasaken beberapa. Pun nggih niku nggih terutama nggih. Terus lanjut. Nggih sementara niki dereng enten anu nggih, dereng enten pertanyaan nggih. Ada pertanyaan dereng mungkin. Lanjut. Qauluhu hukmul akli nggih. Nah, hukum akal itu, hukum manusia. Jadi manusia bisa menghukumi sesuatu benar atau tidak, salah atau tidak. Itu berlandasan 5 tingkatan. Pertama, ilm atau disebut yakin. Contohnya apa? Keyakinan manusia terhadap wujudnya Allah. Itu contohnya. Itu yakin. Nomor 2, iktikad. Iktikad itu kepercayaan. Nah, kepercayaan itu belum bisa dikatakan yakin. Kenapa? Karena dia tidak punya alasan biasanya. Misalnya contohnya mbah-mbah umur 70 tahun tidak bisa baca Quran hanya karena telah lama menjalani hidup. Terus dia mempunyai kepercayaan, keyakinan bahwasanya ada yang mengatur. Atau gini, bedanya keyakinan karo iktikad. Keyakinan dan kepercayaan itu ngeten lho. Misale Alvan iku numpak perahu. Numpak perahu ning laut. Ombake gede. Kapale itu goyang. Nah, di saat itu Alvan ketika naik kapal itu Alvan tidak tahu dia akan selamat atau tidak. Ngoten. Nah, tiba-tiba Alvan melihat daratan. Ning kono ana pulau ki. Nah, disitulah timbul iktikad, keyakinan. Aku selamat. Bukan keyakinan, apa jenenge? Kepercayaan bahwa wah, aku iso selamat ki. Padahal gak ada yang bisa menjamin Alvan itu selamat. Cuma Alvan percaya saja ngono maksudnya. Nah, itulah yang disebut kepercayaan. Jadi kadang-kadang kepercayaan itu sesu. Nah, tiba-tiba Alvan itu benar-benar selamat. Nah, itulah yang dikatakan kepercayaan itu sesuai dengan semestinya. Tapi kepercayaan belum tentu sesuai dengan semestinya kalau kepercayaan. Kalau keyakinan itu mesti sesuai. Karena ada dalile ngono lho. Sampeyan arep nglakoni iki dalile iki ono. Nah, makanya ada proses di mana orang itu masih beriktikad belum yakin. Terus enek-enek sing jenenge lahir dari prasangka. Nah, iki sing sulit niki. Hidup dengan prasangka itu sulit, ngoten.
Karena di dalam prasangka itu enek sing jenenge husnudzon, ana sing jenenge suudzon. Berprasangka itu bisa jelek, bisa bagus. Ngoten. Dan itu tergantung atine. Dadi gak ana keyakinan ngono lho, Kang. Wis kira-kira ae lah, kira-kira lah. Zon niku kira-kira. Terus enek sing jenenge kemamangan, syak. Ning jero atine dhewe niku antara iki dihukumi arep bener apa ora iki posisi atine dhewe iku teng-tengah. Nah nikulah sing diarani kalih Kanjeng Nabi dikei rumus kalih Kanjeng Nabi dak malayuri buka ila malayuri buka. Tinggalan apa sing garai kowe bingung. Lakonono sing gak garai kowe bingung. Nah makanya jika ini pesan kula nih, santri-santri apabila ditanyai hukum tentang muamalah terutama nggih, atau tentang pilihan hidup oleh orang awam, misalnya sampean butuh solusi cepat tapi belum bisa menentukan hukumnya apa, tiangi niku tangletono. Misalnya, Kang Jun, kula niki badhe nyekolahne anak kula teng mriki ya. Pripun menurut jenengan? Misalnya ngoten. Tinggal jenengan tanglet malih, jenengan ragu napa mboten? Nggih rada ragu, nggih pun lek ragu mboten usah. Niku adalah solusi dari Nabi agar kita selamat. Pokoknya lek ragu aja. Ngoten. Kang Jun sampean tak dadekne ketua MWJ NU sampean gelem apa gak? Nek Kang Jun ada keraguan, belum bisa menentukan apa lek ngarani? Keputusan tinggal Alvan misalnya arep Kang Alvan jenengan purun apa mboten dijodohne kalih lari niki nek Alvan belum bisa menentukan masih ragu tinggal nonton niku sing paling mudah solusinya itu tentang masalah keraguan. Dan yang terakhir adalah salah sangka, itu waham atau disebut jahil murokab. Jahil murokab itu ora reti kemeruh. Nah, iku jenenge salah sangka iku kuwi. Oh, gak kok Kang Jun iki wong Jakarta kok. Kayake sok yakin-yakino ngoten. Tibake salah. Nah, itu jenenge jahil murokab atau disebut waham dalam masalah. Nah, hukum manusia itu entah itu hukum Undang-Undang Dasar 45, entah itu hukum masyarakat, entah itu hukum penentuan istimbat dalil atau pengambilan dalil dalam Al-Quran, semuanya lah hukum yang bagi makhluk ini, ilmu bagi makhluk ini itu muncul dari 5 kriteria tadi: yakin, i'tikad, dzan, syak, waham. Ada 5 itu. Wes, nah, ngeten sakniki pembahasan. Karena niki bahasi ilmu tauhid, berarti bahas keimanan. Nah niki. Buat apa toh kita niki kok mengerti pembagian niku tadi? Karena ngeten. Hukum niku wonten sing mantep, mesti sampean niku menghukuminya iku gak goyah blas ngoten. Misale sampean jaa Zaidun, misalnya ngoten. Zaidun niku telah berdiri. Nah, sampean mengakui Zaid niki telah berdiri, iso ae sampean niku Zaid iku benar-benar berdiri, iku jenenge yakin. Nek Zaid iku berdiri, tapi nek ditakoni sama, "Lha nyapa Kang berdiri?" Ya wis pokoke berdiri, iku jenenge i'tikad. Nek sampean ditakoni, Zaid iki berdiri apa orang? Ya ketok ae sih berdiri. Nah iku dzan. Nek syak iku Kang Zaid niku berdiri napa mboten? Mbah ya ketoke berdiri, ketoke ora, belum bisa menentukan, iku syak. Dan yang terakhir, Zaid itu tidak berdiri, padahal fakta nih Zaid niku berdiri. Nah niku disebut waham atau salah sangka. Nah, misale ana wong ngucap Kang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hadar rajul idza nataqa bi syahadatain
ketika mengucapkan dua syahadat dakhala fil Islam, mlebu Islam, nggih kan. Nah sakniki bahasnya keimanan, imane wong sing sah diarani Islam bener-bener Islam itu ada dua. Sing pertama orang sing bersahadat menggunakan keyakinan. Niku mlebu Islam bener. Imane tenan. Sing nomor dua orang yang bersahadat dengan sebatas kepercayaan tapi kepercayaannya benar. Misalnya dia tidak bisa mentuturkan alasan kenapa Allah itu harus disembah. Tapi dia yakin saja, dia hanya percaya saja pokoknya Allah itu kudune disembah lah. Cuma gak iso jelasnya dalile. Nah itu juga sah imanannya. Sing yang nomor dua ini menjadi keimanan awam. Menjadi iman orang awam. Niku boleh. Nah nek wong ngomong imane wong awam iku gak sah, iku bohong. Karena menurut nas para ulama, imamul awam yang hanya iktikad saja belum sampai yakin itu hubungannya sah. Tapi nek imane wong iku sing zon, imannya itu masih kira-kira Allah enek gak ya? Ya kira-kira enek sih. Nah, kalau masih ragu ngoten niku mboten sah iman. Walaupun wis mengucapkan syahadat. Apalagi syak, apalagi waham nggih. Zon mawon iku salah apalagi syak, ngoten. Apalagi waham. Pun. Enten pertanyaan apa mboten? Dan pertanyaan apa mboten? Kang Furkon ngantuk gitu Kang. Ngerokok sih Kang ben gak wahabi Kang. Terus ngopi kali ngeteh niku kula dijazahi kali Habib Umar Mutahar. Jerene niku tiyang nek arep ngopi, arep ngeteh niku ndonga ngene. Ila hadrati masyai akhlil qahwah wa man syaribaha bin niyah bi anna Allah yusriul ibad fil bilad wa yufatul fasad. Al-Fatihah ngopi. Ijazah perkopian niku enten niku. Nggih, sing mboten enten ijazah ngerokok niki mboten enten. Nggih sing ngerokok gak usah ijazah-ijazahan nggih. Langsung ngerokok ngono ae. Gak usah lah ijazah-ijazah. Ruwet nggih. Nah, terus enten fenomena ngeten kan. Niki jelas sering terjadi nggih. Misale Kang Jun utawa Haikal misalnya, anak yang Jupe takon, "Yah, Gusti Allah niku enten napa mboten to ya?" "Ono le." Misale ngono. Terus Haikal percaya. Terus ya maknane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niki napa ya? Dijawab kalau Kang Jupe. Ya pokoknya Tuhan iku le sing wajib disembah menungso itu hanya Allah dan Kanjeng Nabi adalah utusan Allah. Percaya ndek nih. Tanpa mikir, ngoten, percaya. Nah, itu di dalam istilah itu disebut taklid atau ikut-ikutan. Nah, pertanyaannya saat ini. Boleh enggak beriman secara ikut-ikutan? Nah, niku sering niku kan kita napa? Kita temui, kita jumpai di masyarakat. Itu sering banget. Ya jelas, kaya Kang Jun ngerti Islam, lek bahasnya Islam niku syahadat maknane ngene kan sakwise balik minimal. Ketika kita masih diasuh oleh ibu, diasuh oleh ayah, masih dalam muqtadiin sipir ibtidak ya kurang ngerti. Nah, niku jawabane tiyang taklid niku mlebet sing berjenis iktikad. Hukum sah. Cuma enten sedikit pertimbangan. Nek enek wong gur imane manut karo wong sing alim, wong sing ngerti, wong sing intelektual, wong sing akademisi yang bisa membahas ketuhanan, atau wong sing jurusane teologi misalnya,
itu hukumnya sah keimanan seseorang yang hanya ikut-ikutan saja. Jadi biasanya santri kan ngono loh. Santri nderek kiai sampai iman nderek kiai. Apa pun nderek kiai. Ya, kadang-kadang ya sak bojo sak omahe bareng nderek kiai suwi. Iki dene nderek apa arep gari melarat kiai iki suwi kan. Nah, maksudnya nderek di situ ngeten. Bagi seseorang sing diarani imane cukup mengikuti orang lain niku enten syaratnya. Ngeten. Orang itu imannya sah dan tidak berdosa apabila catatan siji. Dia belum atau usianya belum pada usia untuk berpikir. Atau saya sebut awal-awal balik. Intine siji dekne gurung usia sing ideal untuk berpikir lah. Coro-coro. Nah, nomor 2, apabila seseorang sing imane hanya mengikuti orang lain niku kok duwe kesempatan mikir, kok mboten didamel mikir wujude Allah, kenapa kita harus menyembah Allah, Allah iku ono apa ora. Intine makna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah lah. Intine begitu. Kok gak mikir tentang itu, maka dia maksiat. Imane sah tapi dekne maksiat karena meninggalkan waktu untuk berpikir. Jadi misalnya bapak-bapak jamaahnya Alfan, jamaah Malik dan kawan-kawan teman-temannya Kang HP, teman-temannya Furqon, kok wis tuwek tapi gak tahu mikir intisari asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dekne imane sah tapi dekne maksiat, gak mendalami keimanannya itu maksiat, teman-teman. Nah, ini setidaknya sampean kudu duwe alasan nyapa Gusti Allah iku wujud. Misale Furqon ngomong, walaupun itu napa jenenge alasannya itu alasan sederhana, teman-teman. Misalnya Kang Furqon, napa Gusti Allah niku kudu enek? Lah nggih sing paring sing paring rezeki kula nggih Gusti Allah, Gus. Nek mboten enten Gusti Allah sinten sing paring rezeki kula? Misale ngoten. Nah, itu sah hukumnya. Sing penting aja sampai gak duwe alasan blas ngono lho. Ditakoni, "Kang, nyapa sampean salat nyembah Gusti Allah, Kang?" "Mbuh ya aku pokoknya nyembah ngono ae." Lah, iku parah iku ngono lho. Dadi koyo wong gendeng ngono, Kang. Walaupun kelakuane Furqon niku nyembah salat iku bener lho nyembah. Tapi dene lek gak duwe alasan nyembah ya dosa ngono. Maka Imam dalam kitab Jauharut Tauhid itu ngendika ngene. Idz kullu man qallada fit tauhidi lam yakhlu fi imanihi min tardidi. Seseorang yang keimanannya hanya ikut-ikutan saja, maka dia tidak akan terselamatkan dari rasa bimbang. Nah, ini piye carane sampean ben gak bimbang? Ya sampean kuwi. Napa lek ngarani belajar ilmu tauhid. Wes, ngoten nggih, lanjut. Wes. Saiki hukum nggih. Mane niki kadang-kadang wong sing seneng mikir iku ya salah ini. Hukum. Lanjut. Niki memang bed pertama niki penjelasannya rada akeh niki. Sing diarani hukum. Hukum iku dibagi dadi 3 kan. Ana hukum syariat, ana hukum akal, ana hukum adat. Hukum syariat iku napa? Sing enek 5 iku sing awakmu ngerti. Apa wajib, sunah, makruh, haram, mubah. Ini jenis hukum syariat. Nek hukum akal iku ana 3. Wajib, mustahil, jaiz. Mungkin. Nonton no. Misalnya contohnya salat iku wajib. Wajibnya apa? Wajib syar'i. Ya kuwi sing wajibne syariat. Tapi Gusti Allah misalnya ngene. Akal menentukan. Misalnya gini.
Bergerak misalnya. Menungso iki kan lek gak mlaku ya meneng ngoten to. Lek gak bergerak ya diam. Nah, gak iso menungso iku gak diarani gak bergerak ya gak diam. Iku gak iso, iku mustahil menurut akal. Oh. Utawa kanan karo kiri dadi sitok, gak iso. Ya kanan dhewe kiri sitok, ngono. Kanan dhewe kiri dhewe, kanan kiri bergabung dadi sitok iku gak iso. Makane wong iku nek maksude nek apa jenenge cara arah iku nek gak nganan ya ngiri ngono. Kayak ngono lah. Terus nek hukum adat, misalnya rokok niki tak bakar karo korek niki kok kobong, kuwi jenenge hukum adat. Tapi iso ae kan korek niki rokok niki kobong tanpa geni iso ae. Pesulap-pesulap niku dukun-dukun niku iso ae jes urip. Iso ae karena niku mboten sesuatu yang mustahil secara akal, hanya mustahil secara adat. Ngoten. Iso enggak ya Alvan wong Kalimantan entuk jodoh wong Alaska misalnya ngono. Wong Turki sing Alvane sing jenenge Turki ora ngerti. Turki mbok kecamatan ning Jember ta ning ndi dhek gak ngerti. Nah, bisa enggak Alvan niku? Ya lek menurut adat ya mustahil, ngono lho, lek menurut adat. Tapi lek menurut akal enggak. Apa mustahilnya bagi Allah? Jodohe Alvan niku diciptakan orang Turki niku napa? Nah, Kanjeng Nabi niku semenjak riyen sudah mengingatkan, bedakan antara sesuatu yang mustahil menurut akal dan yang mustahil menurut adat. Nabi Ibrahim dibong ora kobong, iku gak mustahil bagi akal. Oke lah kalau mustahil bagi adat. Tapi hukum iku akal. Apa mustahile Allah nyiptakne geni iku adem? Sampeyan kan gara-gara ngerti geni iku panas karena mbok cekel oh panas, mbok cekel meneh panas meneh, mbok cekel meneh panas meneh. Hanya sesuatu yang berulang-ulang melewati panca indera niku jenenge hukum adat, ngoten. Enek petik ditabrak mobil mati, engko enek nek ditabrak mobil neh mati. Nah, iku adat, tapi Allah menciptakan sesuatu ditabrak terus gak mati, iku gak mustahil. Nah, kembali lagi misalnya dengan kehidupan sehari-hari ya kerja niku wau. May yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wong sing wis bertawakal haqqa tuqatihi, haqqa tawakkulihi, bener-bener tawakal tenan hidupnya dihabiskan untuk umat, kok memerah Allah paring menjamin rezekinya, itu gak mustahil. Ngono. Ya bukti nyatane sendiri nggih kiai jenengan. Ya Abah hafizahullah niku mboten pernah kerja. Ya ora tau apa tapi duit ya enak iso makani Alvan, iso makani aku, iso makani Kang Habib, iso makani Kang Jube tanpa kerja. Lek sampean mikirin gawe adat ae, wah apa iso menimbulkan suudzon ngono kan. Kalau satu-satunya hukum adalah adat niku suudzon. Ngono. Engko Furqon dilalah dikei rezeki akeh karena sering nulungi wong lho. Furqon biasanya kerja gajine sedina 100.000 kok iki iso entuk 2 juta. Jangan-jangan ngepet arek iki. Kan ngono. Gitu. Saniki lek menggunakan hukum adat kan ngoten to. Nah, makanya wong niku kudu teliti, ini hukum adat napa akal. Nggih, dados hukum niku enten 3 niku nggih, enten hukum syara, enten hukum akal, wonten hukum napa Kang? Adat. Yes. Nah, sekali lagi enten malih informasinya, enten. Nah, di setiap 3 hukum niku Kang, antara adat, akal, syara, ikut setiap 3 ini, satu dari 3 ini dibagi menjadi 2. Kalau dalam bahasa Arab disebut doruri dan nadori. Dalam bahasa Indonesia disebut wis familiar, wis jelas karo hal sing kudu dipikir. Misalnya kulit ketika ngerasa adem, kulite rasane ngoten. Niku sesuatu adat yang tidak perlu dipikir. Niku jenenge adat secara doruri.
Terus nek adat secara sesuatu yang berulang-ulang tapi kudu dipikir iki apa? Ramuan herbal. Misalnya kompres banyu, mbok kei banyu panas, mbok kek endi? Mbok kek bathuk panasmu iso medun. Iku hukum adat, tapi perlu rumusan ngoten lho. Perlu sesuatu rumusan, perlu eksperimen karo saiki. Perlu penjajalan sing akeh, perlu pembuktian, akhirnya dadilah bahwa kompres iku iso menurunkan panas. Misalnya oralit. Sampai nek loro untu ana sete, mbok ombeni banyu, mbok kemoni banyu uyah. Terus cenut-cenute ilang, iku sesuatu adat tapi kudu dipikir. Jadi adat iku ana sing gak dipikir, ya ana sing dipikir ngoten. Begitupun hukum syariat. Hukum syariat ya ngoten. Contone sing gak dipikir apa? Salat iku wajib, iku gak perlu dipikir. Wong sak donya wong muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Mbok takoni salat maghrib iku wajib apa ora? Gitu. Minal masyriq ilal maghrib. Niku ya kabeh jawab, wajib, Kang. Kuwi sesuatu. Nah, itu membuktikan ono ilmu agama sing gak perlu dipikir. Tapi ono hal sing kudu dipikir. Contone Alfan, nek enek wong head, dekne lali hete ndek wingi piro, dekne tapi wis tau head, dekne gak iso bedakne darah, kuwi jenenge apa? Misalnya mutahayyir. Hukum hete piye? Nah, itu sesuatu ilmu agama sing perlu dipikir, ngono lho. Nggih. Terus ono hukum akal sing gak kudu dipikir lan sing kudu dipikir. Nek contohnya hukum akal sing gak kudu dipikir. 1 tambah 1 iku 2, Kang. Iku gak perlu mbok pikir. Jadi kenemen. Dadi lek wong 1 tambah 1 kok gak ngerti dene 2, ya berarti napa nggih kulibal akluhu fasoro setengah sendok berarti ndekne. Jadi kurang sak sendok akale dekne iku. Jadi ora iso lah disebut orang berakal wong 1 tambah 1 ya 2. Gak iso iku. Tapi yo ono meneh sesuatu sing akal iku membuktikannya iku kudu dengan berpikir. Contoh nih, ono cerita ngeten kan. Terus Kanjeng Nabi niku criyos ngeten. He para menungso, lek kowe nglakoni kesalahan, sok kowe engko ning akhirat iku ketika melewati Shiratal Mustaqim, mlaku munggo sikil nyebrang. Mlaku munggo sirah. Ndasmu iku sing mbok gawe mlaku, ngoten. Nah, terus enek wong takon, "Loh, Kanjeng Nabi, bagaimana caranya orang kok bisa berjalan menggunakan kepala?" Nah, dawuh Kanjeng Nabi, Gusti Allah wae iso ndadekne awakmu mlaku karo sikil, mosok Gusti Allah gak iso ndadekne awakmu mlaku karo ndas? Nah, cara sampean pikir, ya juga ya. Dhewe ngerti mlaku nggo sikil karena kan diciptakne. Dhewe ngerti manungsa lahir jebret sing nggo mlaku sikil. Misale karo Gusti Allah diganti qalbul haqaiq, diganti hakikat donya iki. Misale gal nek mbok ceblok niku mlayune munggah, misale ngoten. Banyu ngalire munggah. Ngeten, ndeloke kudu gawe irung misale, ora gawe moto. Ya iso ae ngoten. Nah, tapi iku pemikiran ngoten iku perlu dicerna ngoten. Perlu pembahasan sing berlebih ngoten ya. Wis ala kulihal, sing penting ojo kecampur-campur Kang antara hukum adat, hukum akal karo hukum syariat. Iku ana hubungane. Kang Jun, ngene iki lek arep panen gudune iki dikeki sajen iki, Kang. Dikeki sajen iki. Engko lek gak dikeki sajen pageblok. Dilalah gak dikeki sajen pageblok itu hukum adat, hukum adat saja. Ya Gusti Allah berhak mawon ngekeki panen. Misalnya dikei sajen ya karepmu, gak dikei sajen ya karepmu. Walaupun kula yakin orang-orang muslim hari ini ngekei sajen iku mek syukuran sebenarnya. Kabeh wong muslim iku percaya sing ngekei berkah, sing ngekei panen apa ora niku Gusti Allah ngoten. Tapi mikirnya aja ilmu adat terus mbok gawe ilmu agama. Aja mbok gawe ilmu akal terusan ngono. Wah iki lek gak dikei ngene iki apa lek garane apa biasanya bayi kula sing tuh lek gak tedak siten wae kon munggah tangga napa niku lho kon dikrukupi napa lek ngarani pitik
Apa ning anune pitik iku. Kan wonten ta nggih. Nah, iku koyoke gak berkah dan sebagainya. Itu ilmu adat. Dilakoni monggo, mboten nggih monggo. Lah mosok gak duwe duit ya kudu tuku koyo ngono, kudu enak acara tangga. Wis mending gawe mangan to. Kan ngoten. Tapi kula mboten menyalahkan ya mboten. Niku adat ngoten. Mboten enten hubungane blas karo agama, ngoten maksud kula. Beda lek kalih apa jenenge? Ari-ari. Nek ari-ari niku kan padha karo tangan kan. Tangan niku lek mbok ketok jeder ya dikubur lah jenenge daging. Ngoten. Syariate niku dikubur. Aja mbok pakekne kere, aja mbok pakekne napa lek ngarani aja mbok pakekne wah iki batang iki wis dikekne lele ae dipangan ben lemu-lemu ya gak ngono syariate ngoten. Intine kedah saged membedakan antara napa hukum akal, hukum syariat kalih hukum adat. Nah, terus sing diarani wajib akli niku al wujub hiyal wujubu sumastihalah. Sing diarani wajib iku apa? Wajib akal niku maknane sesuatu sing akal gak nampa nek kuwi gak enek kuwi jenenge wajib akal. Gusti Allah iku gak enek, ora mungkin niku akal sing ngomong. Utawa istihalah iku kebalikane, mustahil iku kebalikane wajib. Sing akal gak nampa nek kuwi ana. Misale Gusti Allah ana loro, nah iki akal gak nampa. Ngoten. Wis nggih niku sing diarani hukum wajib akli kali mustahil akli. Ana pertanyaan apa gak? Lanjut. Nah, wes lanjut nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sumal jawazu nuli utawi jawas iku salisul aksami. Sumal jawazu nuli utawi hukum menang iku salisul aksami kang nomor telune pira-pira pembagian. Fafham mongko mahamo sira munehta. Mongko den paringi sira ladatal afami ing enake kepahaman. Nah, pembagian hukum akal sing nomor 3 niku mungkin utawa disebut jawas. Ya kuwi iso wae ana, iso wae ora. Kuwi jenenge mungkin. Gusti Allah iku nyiptakne alfan iso wae oleh, iso wae gak diciptakne. Alfan wae iso wae wujud, iso wae ora. Hari ini kita makan, iso wae makan, iso wae ora. Iku sesuatu hal yang mungkin. Sesuatu hal sing iso dibantah niku berarti sing mungkin. Nah, terus munih taladatal ifhami. Sapa wonge kok gelem ngoten memaham ilmu tauhid niki, maka akan diberikan oleh Allah lazat kenikmatan paham ilmu. Jadi kenikmatan itu ora gurmek kenikmatan materi. Ketika dewe iso merasakan tenang ketika merokok, Allah juga bisa membuat kita tenang membaca Quran. Jadi membaca Quran karo ngerokok aja mbok banding-banding nih, ngono. Iki kadang-kadang wong sing salah ya, walaupun ala kulli hal ngerokok iku mbok belo sampai mati jadi hal sing bener ya gak iso. Tapi rokok mbok haram nih nganti haram ram. Wong sak donya ngomong haram ya gak iso. Beda karo salat. Nek salat mbok perjuang nih dadi wajib jib iso. Ngono. Lah iki kok enek wong aneh teko ngomong. Kang Jun, nyapa sampean kok ngerokok? Kang Jun jawab, ya mek nek ngerokok iki wis penak ngono lho. Maksudnya wis kaya enek wong penggawean tenang lah. Cara wong iki ayem, ngono lah biasane bahasane. Duh. Ayem itu harusnya membaca Quran kan? Karena Allah bersabda ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Berzikirlah kepada Allah maka hati kalian akan tenang. Lah wong saiki kan ngoten niku senengane. Kang Furkon, nyapa sampean ngrungokne lagu dangdut, Kang? Ya ayem ae uripku lek ngrungokne lagu dangdut iki ayem ngono rasane iki ayem ae. Ya aja kan. Kudune berzikir sampean ayem iku. Wah iki lah. Dadi sing diarani wong jahilul juhala ya wong ngene iki.
Wong sing bodhone bodho iku ya wong ngene iki. Ora iso bedakne endi hukum adat, endi hukum syariat, endi hukum akal. Masya Furqon sing kegiatane ning dalan, Masya Kang Jun sing ketoke ora kaya wong-wong sing nyang masjid terus kaya wong-wong hijrah-hijrah kae. Ya ngerti nek maca Quran iku ya tenang, iku ngerti nek salat iku tenang iku ngerti, ngono. Cuma tenange iku beda. Antarane tenange wong ngrokok, tenange wong entuk duit karo tenange salat iku beda. Saiki wis coba misale Furqon tak takoni, Kang Furqon enak endi mangan sate karo numpak Pajero? Yo. Furqon yo bingung. Jawab ngoten. Sate nggih enak, Gus. Numpak Pajero nggih enak. Ning enake beda ngoten lho, Gus. Maksude. Paham napa mboten menurut kula? Nah, ngoten lho. Dadi nek sesuk nek enek wong kula mboten bela wong rokok, maksud kula nek arep nyalahne ngrokok iki aja liwat kuwi ngono lho maksudku. Ngono lho maksudku iki kuwi. Kang Jun jangan berjualan. Uang itu adalah dunia. Berarti Kang Jun cinta dunia. Aja ngono. Lek iso ngomong goblok niku halal, wis kendingi ngomong. Blok goblok tak ngoten nggih tiyang niku. Nek angsal, sayangan mboten angsal kali Kanjeng Nabi, sumpah serapah niku. Niku nggih. Terus wong niku enten kenikmatan jasadi, onten kenikmatan rohani. Mangan niku nggih enak. Tapi ditakzimi bojo niku nggih enak. Nah, enake ditakzimi bojo kalih enake mangan niku lah sing disebut nikmat jasmani dan nikmat rohani. Paham napa mboten? Maka Allah Subhanahu wa taala ngendika napa jenenge lali kula man yu'til hikmata faman yu'tal hikmata khairan katsiran. Jadi seseorang yang dikasih nikmat oleh Allah, nikmat hikmah, bisa mencari napa jenenge orang yang diberikan hikmah bisa mengetahui hikmah dari sebuah kejadian, itu dia akan diberi kebaikan atau kebahagiaan dunia dan akhirat. Makanya sing digoleki hikmahe, apa-apa hikmahe ngoten niku. Karena niku Allah berfirman ngoten niku. Jadi ketika diberi hikmah faqad utiya khairon katsiran. Banyak sekali kebaikan yang didapatkan. Pun sampai mriki riyen lah nggih. Niki pun mlebet bab ilahiyat nggih, tentang masalah wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah kudrah iradah sama basor kalam niku hayyan samian basiron qadiron muridan mutakalliman. Nah niku bahase niku nggih. Dadi aja gurmung apa jenenge iso anu tok, apa jenenge peh kuwi iso, alpan kuwi suarane penak. Bendina ning magrib selawatan wujud kidam bakok tapi ora ngerti isine. Apa iki wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi iki apa? Dan terutama nanti kan bab selanjutnya niku terutama tentang bab takdir. Mungkin sampean lek tak sanjangi iman kepada Tuhan, insyaallah ngerti. Iman kepada Rasul, insyaallah ngerti. Iman kepada malaikat, insyaallah ngerti. Iman kepada kitab, insyaallah ngerti. Iman kepada hari akhir, insyaallah ngerti. Nek iman secara qada dan qadar iso apa gak? Sampeyan menjelaskan. Nah, nikulah dibahas teng mriki niki. Gus kula ngeten iki nggih takdire Gus, Gusti Allah Gus. Kula mboten dereng takdir Gus, takdir ae lho. Ngomong iki kaya penak banget nyebut takdir lho. Nyapa Kang sampean gak salat Kang takdir Gus? Gusti Allah mboten ngersakne kula salat. Bathuke sepal ya iku lho. Nyapa Kang sampean gak salat Kang? Oh, takdir Gus. Nah,
Nyapa wong ngene aduh takdir Gus. Nah, iku lho kula pegel banget kok sajane wong ngomong tokdar takdir niku rada gregeti lah. Pon, sakniki enten pertanyaan omong mboten sebelum kula tutup nih, sebelum ngobrol biasa lah. Pas sak jam iki. Dan pertanyaan omong mboten tentang masalah niki hukum akli, hukum syar'i, kali hukum adat. Nggih, pripun? Nggih. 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 Bara. Gila sih. Nah, niki juga deh sing sebenarnya kula singgung niku teng masalah niki. Sakjane intine ya temen. Kang Habib, Kang Jun, Alvan, ya sampean kabeh ku ngerti bahwa ilmu iku ono sing gunane, manfaatine koyo ngono kuwi. Misale apa Quran niku diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai obat. Obat apa wae oleh Allah ngendika. Wonten ijazah sing jenenge hisib nasor, hisib nopo. Niku kan fungsine tidak secara material, ngoten. Nggih to? Dadi intine jaga dhewe saka barang sing ora ketara. Intine menego lah. Nego Gusti Allah ben napa ngarep nasibe kula jenengan niku apik ngono. Nah nikulah fungsi sebagai doa yang benar. Dan ada tata caranya yang masing-masing. Dan tata carane iku mubah. Ngono lho. Jelas tata carane wong tirakat iku mubah, mesti mubah. Nek sing haram kuwi baru sing diarani dukun. Misale Furqan, syarate ben daganganmu ngene ngombe getih. Nah ngono kuwi wis jelas iso dikatakan iku salah ngono lho. Gitu. Oh, sik Rin, berarti sadurunge kula jawab kula tutup Rin nggih ngajine nggih. Nggih, hadanallahu wa iyyakum ala hadiniyah wa laniyatin shalihah wa ala nawa al muallif Syekh Imam Ahmad bin Muhammad At-Tardiri Al-Fatihah. Wa hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.